Dino iki aku masak santen meneh, Besti. Nah, dino iki aku masake iwak tanpa tulang. Iki Besti, iwak tanpa tulange, yaiku kates karo tahu. Ceritane iki mau esuk aku kok ketok klopo sing wis mari denceki kerene wingi kok sik akeh. Eman-eman kok lek gak digawe masak tuwas basa. Delalae aku ya kok duwe tahu putih siji. Nek tak masak dhewean engko tahu putihne kan galau. Terus tahu putihne tak golekno kanca ning pekarangan omah. Dan ternyata di pekarangan omahku iku sing cocok gawe koncone tahu gur kates. Yo, ancin onoe gur iku, kan liyane. Tanpa berpikir panjang lalu aku sogroklah satu buah kates, Besti. Dari satu buah kates dan satu tahu putih, jadilah jangan sak wajan. Wah, iso sampe mblendrang iki. Nek jangan kates ngene iki menurutku sing lebih cocok segone sego jagung, Bes. Nek sego putih utawa sego tiwul iku menurutku ora cocok. Apa meneh iki mau ditambahi godhong suh atau godhong blinjo ya, Bes? Wah, tambah mantul. Sayange ae mau aku lali. Yo, ilinge iki mau ambi ngedit. Padahal godhong mlinjo ning pekaranganku yo ono. Iki Besti wis cepak kabeh. Segone jagung, jangane kates. Ono iwak geres, sambel lan pete. Wah, nglithu wis sing maem.